moring sukma sinukma ing asepi kakang apa kuwi tapa wangkeng wae yo iki menapa iki ya awake dhewe iki ya rumangsa mangerteni ya krungu-krungu mbok bakul senanti wara kayen anak 5 ya kuwi ngandhang Sukerto nduweni Sukerto ngono lho Pakne ya pancene bener iki mengko apa kuwi digoleke dalam dikongkon ngrowak ngono ya Pakne golek dalam kono ora usah dado ning Purwobondo ngono ya kena Pakne ya regane murah ya iki apa itu jenenge anakmu undangan klumpukke anakmu 5 mongko ben jiwat lawan dalang Kondobono dalang Sanggabono iki nggen mrene ngger padha ngumpul